Ampun kesupen Pak, niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Son saking pundi niki sone Pak Dewi ya. Pak Suwedi sing digawe. Sone gadahan Pak Suwedi, terope gadahane Pak Suwedi. Iya, nek tuku son ngene brewok ngono lho. Ah nggih. Lah nggih. Ditokne ya sone Pak Suwedi ya. Ah nggih. Ditelke. Tengah ajeng niku. Tengah ajeng. Nggih. Luar biasa. Kenging napa kok ngangge son piyambak terop piyambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ora. Ya ora. Mas yo nggih sone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok ngono kuwi. Lah ya kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Jeplak ditangkap pokok Sepurane Dik, sepurane Dik. senenonon Ken. Ojo sampean ke Hongkong aku rawani popo. Lho ya, tak kaplok pasport wae. Pasport kok ngaplok iki piye to iki? Kok Hongkong. Sirup. Perbahan gede Gusti Benawan langsung luar biasa. Nah, Power luar biasa. Gila aku sing bowo, Pak. Mantuk sedaya. Ya. Nek gitu. Wah, ini kok yo ngono. Bayah. Melu-melu aku atau bilang sensasi. Aku yo atau bilang sensasi orang Pak. Nggih to, Pak. Ketake lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya. Oh tak kayak resep. Gampang. Ya. Yen was rina hingga ratri kang kadulu mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ini kakak digarap gamelan. Nah, musiknya ngebasi weh. Nah. Duh ini suarane malah tim toko dhuwur. Nambah dhuwur kula pilih karo gamelan dibanding musik. Nah. Musik sebagai alat pelengkap. Apa jenenge kuwi
tontonan. Ya, yuk coba Mas Gugu, ngaturke. Ya, monggo. Katos nah. Yuk, kaya apa? Dados.